Loh. Pilihan kedua sing kuwi. Yo, arepmu. Gemung sing rungok niki akeh. Yo ben lho. Enggak kenal bebas. Soal iki kini iki kawasan kampus bebas razia. Wah, jadi iki bahasa anyar iki. Bebas razia. Iki berarti mahasiswane. Iya toh, masih zaman biyen karo londo sing goblok-goblok jadi sekolahane dadi pilihane mrono-mrono diangkat dadi tentara. Sing biyen, lha saiki tentara kabeh. Lha kok iso tentara kabeh iki? Lho, lha siluk ki opo ra PN? Siluk ki opo to? Solusi opo? Sejarah zaman londo biyen pitane ning Banyuwangi biyen piye? Iki sing nandur wit iki sapa kira-kira? Nandur nganu iki. Ya Allah. Salman Khan. Salman Khan. So. Wis Salman iki. Urung menang kowe sik anu, urung sik anu. Kalah urung. Sik urung. Lah kenane meh. Ya Salman Khan ya. Nomor India berarti ya. Nomor 4 kae. Lah itu kok India. Ngene iki jenenge. Is Al-Farizi. Lho piye ya urusane piye? Salman. Heeh. Salman kan kae nyanyi ngalor ngidul dosen dosen iki mah kaya aku kok. Dosen dosen mah sampean. Tenan gelem. Tapi yo kuwi yo dadi meromoro kon kawin meromoro kawin moh aku. Karwane sing diareke tak rabi terus dadi dosen. Heeh. Kudune setara ngono ya. Dosen kek mbuh. Lagu bupati ojo lah. Sing enteng-enteng. Yang ben minum. Lah iya to. Lekse. Kok umut ning dhuwur ben ngono ngono. Ya diwalik to. Masuk. Diwalik ben sampe. Domong iki. Hampir ora umut diwalik. Tak tete jurusene ya. Iya. Zaman londo. Oh zaman londo. Kleru jeneng kan kok terus wadi sing idul sing ulun Soekarno jelas to kuwi utuk karetan utuk muncar jalan Soekarno jalan Gajah Mada lho karetan ya du pengatosane karo bojone sing lanang kuwi sing homo iya to Pak. Kayak enak ya jalan anjing ngono kok enak ya. Gak tau temen aku. Lah sampean ngomong jalan anjing, kedua-duanya diam. Omahmu dalan kok jalan anjing. Jenggong. Diam ranjenggong. Ngomong ki lanjenggong, soalnya sing ngomongne wong akeh. Ini dhewe iki jalur nomor 1. Iya kan. Itu sing perdata ya. Terus dicegat meneh masalah solusi nepotisme KKN. Antropologi. Kok winter sekolah meneh.